Diangkrek. Gaduli guys, diampot. Diampot, kentek-kentek no bensin ae. Colno tak dugang dia semua. Colno apa ora? Kerak kapok-kapok tak kotak dia semua. Aku iki pengen mulai. Remelok ayo. Dampot anjene. Ya guys. Gak karo tak rem lho. Gak bedoki aku. Gak tak rem lho. Ton yang oh setan sekarat iki. Jele opo. Ngerameni ning alas aku iki. Aku nek tukaran ini ratong ini. Karepem piye? Mulai rambulai. Ya dulia aku. Ora kapok kok tak. Syarat-syarat. Yo tak eret-eretne apa piye? Ora kapok tak eret-eret iki. Nek numpak, den numpak. Sik guys tak tumpakno ne guys. Sik tak pateni sik aku tak video. Tak tumpakno guys dhek. Oh, diamput. Rasumkan malah. Lihat ya, tak giniin yo. Setan ki diamput nano. Kowe marah yo cok. Asu. Tidak perkara jagrak lo guys, iki minyo iki motor minyo iki. Minyo kawak iki. Wah, diamput. Wis tak kakno lho iki. Piye le? Positif lho guys iki. On lho. Oh, setan diamput. Cuk. Wah, nyiksa wong. Sik guys tak jagrepno sik. Somokan. Nyala lagi. Dampot. Setan kerajingan. So. Astagfirullah. Medun cok, medun. Asu. Kerajingan. Oh, sekarat. Ijek ora kena. Dorong, cok. Wes guys. Tak balikin yo. Tadi tak giniin. On, ya. Oh. Gak tak buat-buat teh. Anjane setan karat. Wes, aku pulang sih. Salam sableng. Tiba aku kok. Sik
Saya tak patah nih guys.